Iki lho rek omah senenganmu kabeh asli Surabaya rek yo tepatnya di Kendung mepet RSUD BDH yo omahe ready siap pindahan terus regone murah pol ukurannya 4x7 regone cuma 280 juta masih bisa nego surat SHM yo wis aja langsung mlebu aja omahe kayak ngene iki rek yo 2 lantai wis langsung aja wis oleh pager kena dibuka karo ditutup. Lah terus nang kene iki ono ruang tamu outdoor, jero ngono sampean lek duwe tamu wis gak usah digo mlebu menjero. Dalan nang kene ae, kene kok sampean karek nang kursi. Pas tambah depannya wis kayak ngene perpaduan granit sampai mendukur. Loh, lampu hiasnya apik rek yo. Wis. Kusene kayu. Wis langsung cak nang kene cak. Kamare ono loro, iki kamar pertama rek yo, kamar ngisor. Lumayan gede kene gambekan sadu nek bengi karo bojone sampean. Ngene iku ya. Wis, langsung dek kene iki cak. Lah iki dapure rek yo. Kene nggone kompore, kene wastafele rek yo. Dapure panjang ini pestayu ngono iku. Lah iki kamar mandine. Kamar mandine lumayan gede kene gados wong 35 sek full keramik. Wis free bak mandi rek yo. Tenang ae sampean wis gak tumbas yo. Wis. Saiki langsung munggah mendukur. Nah, aja. Lah terus nang kene iki ono apa? Wis penajun dhewe kena gendenge kayak barang atau kena gawe bersemedi rek ya ndek kono. Lah iki ruang keluarga sing super gede. Ya, kamar nah saiki langsung nang kamar iki. Lah iki kamar kedua rek yo. Kamar kedua wis gede kena gambekan sadu wis ngono ae yo. Terus nang kene iki ono kamar mandi. Nah, kamar mandi iki kena gados wong 15 soalnya lumayan cilik. Wis tak keramik, keran ready, pembuangan ready. Nah, saya langsung nang kene. Nah, menuju area balkon. Tuh, balkonnya gede rek yo. Nah, yo kena nyantai-nyantai karo gitar-gitaran, ambek nyanyi-nyanyi bertanya malam siang yang datang yo. Wis langsung digas. Mumpung omah iki unit ready wis kate inden-indenan. Iki asli Surabaya rek yo. Mepet RSUD BDH yo. Ukurannya 4x7 regone cuma 280 juta surat wis SHM masih bisa nego yoan yo. Lek sampean minat atau pengen takon-takon info detail langsung japri WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum bye.